Ya. Yuk kasunyatan sinarengan para kanca-kanca Turangga Seta. Ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Tega ya terus nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah apa ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa paribasan kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni. Ora iso lali aku Dik. Mas Keli goyang dong. Kirike keceh senengane ya. Ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno sumanding wong liya. Aku rananaku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krama apa durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa paribasan kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni. Tega tenan awakmu. Ngerti-ngerti kau wis dijak-ijak. Maksudmu piye lho? Aku sumanding wong liya.
pisahake tresno.